Halo lur, ketemu be aku meneh galih ning Kalipat Channel 354 Channel. Dina iki aku meh review mesin jahit mini. Piye bentuke? Tonton terus aja tinggal ning ndi. Langsung wae. Iki spesifikasine lur. Mini sewing mesin SM202A. AC DC adaptor pedal pedal control. Enek meneh iki apa iki comparator saving in durable chain lock operation ACDC operation football pedal 2 speed operation thread carter built in light. Dadi enek lampune lur. Nah, langsung wae buka entuk apa wae. Wala, enek skocine lur, wis kepasang, enek benange. Terus entuk charger. Oh, nyarger ya lur. Itu pedal. Oh, pedal iki nyoloke ning mburi lur. Wis aja coloke sing kon liya-liya. Coloke ning kene. Oke. Terus itu skoci cadangan entuk papat. Sing wis kepasang enek loro lur. Siji ning dhuwur kene, mek siji meneh ning jero. Nah, iki tak bukakno iki. Oh, eneng kan? Ora sulap-sulap lur. Oke, terus fungsine apa-apa wae. Iki fungsine. Nah, iki nggo charger mbek nggo pedal. Iki tombol nggo on off, sampinge nggo low and high. Terus iki fungsine nggo motong benang lur, kayak gunting tapi diteken ae nang kono. Terus ngisore motong benang enek tombol nggo nguripke lampu. Wah, ora nyala ya lur, soale ora tak colokke chargere. Terus kuwi mau fungsi-fungsine, terus carane ganti benang kita kei carane lur. Buka bagian tutup ngisor. Nah, cikuk skoci sing wis entek. Terus isi ulang. Lebokke meneh searah jarum jam ya lur, aja kualik. Nek kualik ora iso. Terus lebokke sisane sing benang kuwi ning jero, kudu mlebu ya lur. Oke. Nek wis tinggal diputer-puter sampai benang ngisor kecantol mbek benang dhuwur. Nek urung iso ya diulangi meneh lur sampai kecantol. Oke, tak tarik lur. Oh, urung kecantol lur. Diulangi meneh. Oke, berhasil. Yes, siap tinggo. Oke, thanks.